Ketemuan ae. Cete sik. Sopo ro gelem. Wis kari ngenteni balesan. Tak rokokan sik ae. Iki sik. Oh iya. Pamerno arek-arek ae iki. Enak iki. Sempit nang mana? Kali. Awak kamera awane rek. Le. Aku nandi ketok. Dilu. Wis bengi. Gak apa-apa duwi lu. Ojo mulai bengi-bengi lho yo. Iya. Meneh sekolah. Apa ini rek? Andi arare. Sing rene. Tak ngopi jane barokokan. Penak cok. Woi. Opo rek? Ijenan ae rek. Iya. Gak kopi deh. Kok nandi ae kat mau. Kono dure. Tenteni kan rene lho jane nang ngopi nang ngene. Oh enak. Iya. Apa? Aku dikenal Nawan opo? arek wedok. Mosok. Ya sik tak golekmu. Lho. Iki lho apemu sih. Oh iya. Gak ero aku. Lho. Don. Wahyu ya. Oleh kono. Arek ndi? Arek ado sik ngenten dicet engko hari iki. Iya. Tak ketemuan mau. Iya. Kurang balas ya. Kurung iki gimana iki paling. Oh iya. Ya wis tenteni aku mari dirasani. Balas. Iya. Loh, Oh iya wae. Ya. Balas. Loh. Ini ketemuan di mana? Nanti lagi. Nang iku lho, kono taman ngarep iki lho. Iya wis gak ado-ado. Iya wis. Ayo, Ayo ayo. balas. Taman. Ayo. Ayo ya. Iya. Arek buta lah. Buta. Iya wis ayo. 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 Iki kopi ku Oh iki. iya. Man rek. Titik. Ayo. Yang coba kerja Asik. kopi, kebetulan arek wedok iki. Iya, Mak. Lapo? Boleh opo kon? Ono ing WA iki. Endi? Aku sudah di taman. Yo iya balas ya. Wis ayo cepetan. Cinta kita memang tidak semudah yang dibayangkan. Iko arek iko. Iya. Tinggal Iya, ya. iya, Paranan tinggal nang ya. Paranan Ya, mai tak nekek sih. Iya, paranan. Halo cantik. Lho, lah apa cuk? Saya. Ya cak. Goblok. Oh, gak teges iku goblok iku. Arek lanang kira wedok. Oh, sodron.